padha mirah ingsun prihatin waspaga mijil. Oh nggih Antareja kula paman abot sanggane adimu lanang iki nggih. Ih kados pundi to paman? Ning aja cilik ati ya nggih. Iki dadi pandhadaring laku utama. Dadi titikan besok kuat kedunungan derajat ratu apa ora? Adimu lanang Gatotkaca ya nggih. Ih kula nderek memuji kemawon paman. Mawiknam Panudaya Tomongan Pararum janing talaga kadi langit mambang tanpa wulan pamaneka Bintang tulya kusumaya sumawur Pangeran rumas mengeng sing manah kula nyawang pasuryanipun ingkang putra pun Gatotkaca tansah kandhuan melang miwah suntrut guayanipun pangeran. Arimbi aku ora maido sepira bingunging anakmu lanang merga tingkahe Brajadenta ingkang murina ngelingi kowe dulure tuwa mula tak jaluk gunemurake tangmung seklimah. Arimbi pangeran kula piyambak ugi ngungun
Yayi Brajadenta jebul malih tingal nedya uwal mboten remen manunggal. Nanging nyadan wonten ingkang mboten sarujuk menawi Gatotkaca ngadeg dados ratu Pringgondani. Pangajeng-ajenging manah kula Gatotkaca kedah tetep nganggahi dampar keprabon awit saperangan ageng para kawula negari Pringgondani sami nyengkuyung ingkang putra pun kaca negara pangeran. Syukur sekedhik jumurung yen to mengkono, Gatot. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh, Rama. Ibumu tetep ngarep-arep kowe sing mayungi negara Pringgondani. Sak sedane awakmu harimbo. Aduh, Rama. Ngantos kidung sotaning manah kula awit Paman Brajadenta menika pepunden kula ingkang sanget kula aosi. Bedah menapa kula saged dados ratu yen to njalari pecahing kulawarga. Bedah menapa kula mengku bawat praja Nyakrawati mbau dendha nanging menawi kula tansah nyumrapi risaking pasedherekan menawi atek kula wonten Pringgondani boten dipun sengkuyung sawetahipun lajeng pundi marginipun negari badhe manggih tentrem, Rama? Pancen ateking ratu negara kuwi kudu bisa sentosa yen kabeh ora ana ganjelaning ati, kudune mengkono. Sedyaning manah kula supados negari Pringgondani tetep wetah manunggilan tetunggilan jumeneng kula dipun ayomi kanthi lair batos dening para pepunden ingkang tetep sayek saeka praya. Kyai Gatotkaca aja wedi ngadepi kahanan iki, muga-muga enggal ana dalan supaya babagan iki enggal tumuli tuwuh pepadhang ya nggih. Padha waranten becik besok amen demo baris kang prayitna ayo saranta wong Durawati kula nuwun amit pasang Kalimantabe Kakang Mas Arya Sena miwah Kakang Mbok Dewi. Iya, Brajamusti ana apa? Iya, Yayi Brajamusti tak lilani matur. Iye. Waleh-waleh menapa negari Pringgondani menika kedah wonten ewah-ewaning ingkang saged damel kamulyaning para kawula. Wiwit peperintahan tataning negari lan lampahing pengadilan jejeking hukum supados sami adil lan resaestu. Mongko sedaya kala wau saged dipun gayuh menawi ratu menika kedah resik lan wibawa mumpuni kepinteran kadigdayan lan jiwa satriya ingkang lelambaran jiwaning Brahmana. Saking pamanggih kula inggih namung putra paduka anak kula pun Gatotkaca ingkang pantes lan sembada dados makuthaning negari. Mila saking menika Kakang Mbok Ayu miwah Kakang Mas menawi Kakang Brajadenta gadah moga ingkang semu boten rena dhateng Gatotkaca kinten kula namung dereng pinanggih nalaripun kemawon.
mangken lir manguswa kang layon danyelang kang memanise badananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun Katune kecewasan Kakang Mbok lan paduka Kakang Was. Ana apa Di? Ana apa Kala Bendana? Wonten menapa Paman? Nalika semono aku mbok utus suwanane glagah tinunu. Ngaturi pawartana ngersane Kakang Brajadenta nanging tinemune puguh. Wangkot wakal atos atine Kakang. Malah iki ana tandha-tandha sing ora prayoga. Kakang Brajadenta cetha ora nglilani yen to Gatotkaca diwisuda dadi ratu ana Pringgondali Kang Mbok, Kang Mbok. Malah Kakang Brajadenta ngendika Gatotkaca bisa lungguh dampar kraton Pringgondali. Nek wis nyembah dlawakane Kakang Brajadenta lan wis gila-gila kuandale Kakang Brajadenta iki piye? Oh. Pangeran lampan menika saya awrat bejo temen lakonmu Gatotkaca. Kanjeng Ibu kula pecah kemawon wonten ngersanipun Paman Brajadenta. Kabar wis mebar pawarta wis rata. Wis kondang-mandang saindenging jagat yen to Gatot arep nglungguhi keprabon Pringgondali. Yen ora sida ora urung beset raiku. Waduh, kula nuwun sewu. Keparenga kula matur. Perkawis menika mbok inggih. Monggo kula dherekaken angger Gatotkaca sowan dhateng glagah tinunu. Mbok menawi saged ngerangkani penggalipun Kakang Brajadenta. Nanging banjur kepiye? Upaya aku bakal negakake marang anakmu lanang mboten Kakang Mbok kula. Kula ingkang badhe anjampangi tindakipun. Lan mangke prayogining lampah pamurbaning lampan wonten ing kula. Sing prayitna ngati-ati Gatot wonten dawuh Kyai budhalo men didherekke pamanmu.
Aku iki piye wae? Arep pripun? Dika niku kenging napa? Kalyen Po Semar ora priksa kahanan kang gumelar ning Pringgondani. Lenggah rumiyin. Ditata sing kepenak. Ampun kok ngoten niku malang kerik mawon. Pun mboten napa-napa mang malang kerik kula tak teng mriki. Ndara Gatotkaca niku nek mboten malang kerik ndak mboten gagah. Ampun kaya anak kula Petruk. Wujude kaya jerapah ngoten niku ajeng dipalang kerikno nggih kangelan. Nek wong enak-enak turu kok dirasani ya kok meropok. Lah rono apa piye? Ya ya rono, ya rono. Apa? Lah apa? Apa oplosan? Anggo dari anggo culik. Oh, kae iki lepetan ora oplosan. Eman nyawamu aja terus. Wis ora mudenge mbok meneng ae. Joget kaya wong keli ngene kok oleh pirang-pirang miliar. Ha iya. Gur tak deh, tung deh. Gur anu tak dit. Tokore iki ngopo iki? Ngeten nggih, Gus. Sampeyan niku pun wareg mangan dahar dempalaning jagat. Lire piye? Wa Semar. Ngeten. Ndika niku jiwane jiwa satriya. Nek jiwa satriya niku abot dikaya ngapa? Sampeyan kudu nuruti pitutur pait lan rekoso kaya napa, perintah pituture wong tuwa niku kudu dilakoni. Mergi napa? Barang pait niku mesti bakal tinemu barang legi sing boten klebet wonten ing petungan dika. Luwih becik paite dhisik tinimbang legine. Awit bisane ngrasake legi niku amarga wis nate ngrasake pait. Bisa ngrasake kabungan merga wis nate kesusahan. Nah aku karo kowe iki nek ora tau bungah ya, Tru. Gur sedih. Gur 600 kilo kok nganti 24 jam ora. Tekan ngomah. Nek dadi wong rekoso ki ndelalah. Karepe iki ya arep njejekne kendhil. Malah entek nggo jajan ning dalan. Wah, nek wong nabuh kok tombok yo pae. Gandeng 24 jam lek ya mangane dadi ping 5 to kuwi. Lho, wis do gemremeng lho. Untung kok enek dewa mudhun jenenge Bathara Sukiman. Ora kitang 50-50. Nah. Aku Bathara Soma ora ndayani. Sak menggok ora gelem malah mbantang. Ah, ngono macet to kowe. Iki ngopo to kowe iki? Ngaten nggih, Gus. Pancen negara niki lagi peteng. Wong-wong ing negara niku saperangan gedhe padha ngedohi panembah sejati wong Pringgondani niki. Iya, Wong. Ketoke padha manembah nanging mung rubuh-rubuh gedang mung netepi kalumrahan, ora tandes bebles saka atine.
Ingkang sarta ora pana marang lajering panembah mula akeh sing gampang suwungake pamikire dileboni pangerten kang nyimpang saka lajering agama suci. Cinithak dadi wong sing ciyut pamawase tumrap sari patining panembah, temah dadi wong sing mentalan. Uripe mboten lumrah, suthik guyub moh gotong royong ngedohi kerukunan. Klebu Raden Brajadenta nggih ngeten. Ketoke niku pun doyong panembahe, lah enten setan sing mlebu ngriku. Kowe ro setane ora, Gong? Ora. Setane ora melu. Sapa? Gareng. Kowe iki kok omong gareng ora metu ke jero kok ora metu tenan. Metu nek. Banjur aku kudu piye wa Semar. Ngaten. Sampeyan mang manut pituduhe wong tuwa. Ingkang Paman Brajamusti niku manggugu guneme. Saking pangrasa kula niku mengke nggih saged ngrampungi perkawis, Gus. Kira Hartono ora enek bedane karo Hartono. Brajamusti. Iya, aku ingkang sowan Kakang. Aku tak krungu gunemu. Sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Dadi mangsa iki aku nyuwun kanthi banget marang jengandika Kakang Brajadenta. Selehna rasa pangrasa abot ingkang mboboti penggalihmu. Nyipta kaweningan merga apa? Kabeh para kawula negara Pringgondani kaya wis sayek saeka praya nggone nyengkuyung kelawan anakmu lanang Gatotkaca. Malah sira Kakang keparenga ngembani anakmu lanang Upamata mengko kawisuda madeg Narpati jumeneng Nyakrawati mbau dendha ing negara Pringgondani. Jengandika Kakang Brajadenta ngayomana anakmu Gatotkaca kanthi srana lungguh ning dampar kepatihan ya Kakang supaya bisa manunggal ing antaraning ratu lan pepatihe bebasan kaya curiga lan warangkane cangkem elek. Kowe iki keblinger. Wis kepanjingan. Kowe wis klebon upas mandine Pandhawa. Wis antep tekadku. Pringgondani dilungguhi Gatotkaca, aku kudu mati.
Pura Ngger. Kowe arep ngendelke Dupeh duwe kekuatan gembelo sak kentheng dasmu. Kowe bisa mabur lan nguasani jagat angkasa kaya bisa ngukur jembaring langit. Gatotkaca ngerti yo. Negara Pringgondani ingkang semene ambane ora mung bisa mbok sawang saka jagat langit. Dupeh kowe bakal diwisuda ngrenggani Pringgondani. Gembelo gegeden sirah. Aduh paman, kula ngaturaken pangabekti langkung rumiyin. Bekti apa? Kula nuwun sewu. Kesagetan kula ngambah ngegono mboten badhe kula anggih gumendhung sesungaran. Kapara kangge mubeng mulat jembaring wewengkon ngreksa murih rahayu. Lan tetepo negari menika manunggalan tetunggilan. Aku ora ngandel. Aku ora percaya. Kowe anake Mbak Yuku Harimbi nanging kowe turun Pandhawa. Pandhawa anake Pandhu ingkang nyedani wong tuaku. Akale pancen akal bulus. Bapakmu Bratasena ngepek bojo Kakang Mbok Arimbi ketoke kaya becik. Nanging nyatane elek gedhoane bapakmu. Mateni Kakang Arimba tekesi gelem ngrabi adine nanging emoh karo dulure tuwa. Kaya ngono kok kon ngaku satriya apa? Jerengen gobokmu. Mbahmu Prabu Pandhu sing mateni bapakku. Bapakmu mateni kakangku. Ngendi nggonku arep percaya karo kowe, Gus? Luwih saiki wis kebukten yen to kowe arep nguasani Pringgondani. Wis cetha yen to wiwit mbahmu Pandhu sak turun-turune mung ngremehke wong Pringgondani. Wiwit sak patine Kakang Arimba Pringgondani ana sak ngisoring gendera Pandhawa. Negaraku mung diperes asile dikeruk bandane. Kawulaku dadi kere wipit tele-tele ora dipikir kamulyane dianggep dudu sak pepadane. Ayo kowe omongo. Rangu noleh marang karwa wirang rong srumah sing reh sang nangkung
pisan boten wonten niat badhe ngremehaken paduka miwah kawula Pringgondani. Babakan yang Pandhu sampun kabukten bilih namung dados korban awit dipun ben kaliyan tiyang ingkang boten tanggel jawab. Sedanipun Wa Prabu Arimba awit saking kersanipun piyambak anggenipun sampun nglilakaken sugengipun lan anggen kula badhe kawisuda dados Ratu Pringgondani amargi saking panyuwunipun para kawula piyambak. Paman, kawula sing ndi? Kowe ditumbani karo Pandhawa, kabeh bisa mbok rekayasa. Swara bisa mbok tuku nganggo bondo, prajurit bisa mbok tablek dhuwit. Paman, menawi mekaten sumangga kula dherekaken sowan para pepunden sepados tumunten padhang perkawis menika. Ora sudi negara Pringgondani cetha duwekku, wutah getihku, dangkaku. Yen wis rubuh Brajadenta, mati bosok kokok dirubung laler, kukupen Pringgondani. Oh, ayo tangi kowe. Madhep mrene kowe Gatotkaca. Aduh, Paman. Paduka pepunden kula. Pepundene sapa? Oh, nggih. Aduh, nggih. Kula pejah kemawon nggih Paman. Ampun, nggih. Kula ngertos agenging tata krami mewah bekti paduka dhateng tiyang sepuh. Kula ngertos lan saged ngraosaken, nggih. Nanging kados pundi wangkal Paman Brajadenta. Mekaten kewala. Kula badhe manjing wonten ing epek-epek andika anggir. Mangkenipun kula ingkang badhe makarti nggih. Trembelane nggonmu sembah sesedhokan ora lair tekaning batin Gatotkaca. Yen pancen kowe calon Ratu Pringgondani, aja imbas-imbis kaya kucing gering tanding ana Brajadenta.
rinuget-geget bening Kang Paman Arya Brajadenta. Krida Sang Brajadenta nganti Sang Gatotkaca datan bisa ebah. Kaya wis kepanjingan iblis ninggih Sang Brajadenta. Datan kuwawa anduwa ri Sang Gatotkaca eling-eling wis kepanjingan. Ingkang paman nenggih Harya Brajamusti ingkang manjing ngepek-epek ira ingkang kering. Tanggap Sang Brajamusti kumlawe astaning Sang Gatotkaca anyampar mestakanira Kang Paman Brajadenta. Ical musna saking Pandulu manjing mring angganing Sang Kaca Negara. Aku mulat saka kaduhan patine pamanmu Sakloron. Ya gene kudu saka tanganmu, Ger. Yaya Rimbi, kula wonten dawuh Kakang Prabu. Lan sira Werkudara. Piye? Aku sumurup lamonta sejatine Brajadenta lan Brajamusti iku dumadya ning alam padang merga saka Aji Brajadenta lan Aji Brajamusti ingkang kadarbe dening ramamu Paman Pandhu Dewanata ingkang diparingake marang putra siswa kinasih yaiku Ratu Pringgondani Prabu Kala Trembaka nalika semana. Babare wujud putra wujud buta loro cacahe kang semune kaya kembar mau. Iya. Kaya wis kinodrat wahyaning mangsa kala kudu bali manjing dadi Aji Brajadenta lan Aji Brajamusti. Bisa nambahi daya kekuatan kasantosane anakmu lanang, Yayi. Wah, ngaturke panuwun. Putuku kang tak tresnani kabeh wae.
Wis sawetara kengeyang Wirata diboyongi prapting Pringgondani nyatane manut surasaning Kintaka yepine bakal ana pamisudan Nalendra Muda si Gatotkaca kang bakal mengkoni Purayagung negara Pringgondani. Arimbi kula wonten dawuh Hyang lan sira Bimasena. Apa Hyang? Rumangsa bungah mongkok atiku dene nyatane wis ora ana sambe kala apa-apa ribet. Pepalang ingkang mapan ing Pringgondani wis sumingkir adoh. Mula kang saka iku Poneyang ingkang minangka tetungguling para ratu ing Bawana ingkang diwenangake netepake pamisudan Nalendra iki. Aku njaluk lilaning ati Dewi Arimbi luwih dhisik. Kowe sing mengkoni Pringgondani wiwit nalika sak patine Harimba. Inggih. Kadang praja sanesipun sampun lila. Sedaya bilih negari Pringgondani ketahui nengku dening wayah Paduka Gatotkaca. Mila saking menika kula aturaken sawetahipun dhateng Paduka Kanjeng Hyang. Iya. Gatotkaca, lho wonten dawuh Hyang. Wis sawega lair batinmu mengku negara ingkang semene jembare. Inggih. Badhe kula tindakaken ngantos tetesing ngerah kula ingkang pekasan. Bagus. Dadya pangarep kang kena diarep-arep dadya pamong kang bisa ngemong. Nggih. Ngaturaken panuwun Hyang. Animbang serat kekancingan surasaning Pustaka Raja Purwa. Angengeti pustaka ingkang mapan ana ing Wirata ingkang nalika semana didudah dening buta tuwa Pringgondani kang jenenge Sumber Katon. Pirang-pirang bab satemah pun Eyang amutusake anetepake wiwit ditimangsa iki kaetang taun Surya Sengkala keprabon Pringgondani dilungguhi dening Gatotkaca kanthi ajejuluk Sang Prabu Gatotkaca ya Sanginten Simbarja.